Mangan gedang dhisik enake gedang slontop. Enak tenan kok Pin. Kowe gelem apa ora Pin? Nek gelem jipuk dhewe. Oh, simbah nak mangan ora tawa-tawa, jancuk cocote mangan dhewe senengane. Lah jipuk dhewe kono ana to Pin. Ana gedang. Oh, yo. Ki nyoh tak kei racun tikus diombe dhisik. Oh, racun tikus. Enake. Oh, racun tikus. Cangkeman tok cocote cah loro kuwi. Oh, cangkeman piye to, Mbah? Oh, lah ngombe gara ngombe kok ya, cocotan. Aku mah gawe gedang slontop es krim. Enak. Tiris-tiris dhisik ya. Ki tak tukok kene. Meh tak gawe es krim, engko tak kei. Aja dicipong kok ya. Kita soke sur. Tak dokok lemari dhisik. Gen dadi es krim. Kok esuk tak jipuk ya. Oke, siap. Ya, ki es krime wis dadi. Waduh. Es krim rasa gedang slontop. Nyopin, tak kei Pin. Waduh, gedang. Oh, shit.